Aduh, para sedulur-dulurku sing ana nang Kulon Progo, Bantul, Gunung Kidul, Sleman lan Yogyakarta, pokoke kabeh saka Sabang sampe Merauke ketemu neh bareng aku Barokah lan kanca WPS. Aku wis ra dhewe nang kene, aku bareng Mas Gandhi Saputra. Halo. Saiki aku arep gawe konten sinau aksara Jawa. Piye menurut Mas Andri? Nek miturutku Mas Barokah, dadi sinau basa Jawa aksara Jawa kuwi apik kanggo awake dhewe lan kanca-kanca. Bocah iki yo. Lho, mergane yen disawang-sawang delok-delok yen dipikir-pikir, dipenggalih meneh iki kaya dene awake dhewe wis lali apa sing diduweni awake dhewe, khususnya wong Jawa. Bener. Awake dhewe jane bangsa yang apa? Gede. Wis gede. Yen Prai Mojopahit wis kaya apa menyatukan Nusantara dengan Sumpah Palapanya Gajah Mada. Jadi kan dhewe bangsa yang kaya, tapi kita lupa dengan apa yang kita punya. Ngono to. Nah saiki awake dhewe akan mengekspos tentang aksara Jawa. Wis langsung wae iki. Nggih. Aku wis kanca sing iso bareng-bareng awake dhewe sinau aksara. Stop. Yo. Jare kok mau di motor di Nah. mati. Wah, ya, kamu iso mergo kancane dhewe iki mergone ning adoparan. Ayo Kudu dipanggil mantra, to? Jadi ngene mantre. Kowe niroke mantra anu lek ngomongke oke? yo. Manut Bismillah sih. Al-Fatihah. Amin. Ya. Dirapalke yo. nggo ati sing apik, pikiran sing apik. Bismillahirrahmanirrahim. Ula sawa Kula basa mencok neng wit klapa. apa? Tiba celorot medun Tiba celana medhun. notol dodo. Motor Ula duwel kula mencok neng wit kepel. mencok nang kapal. Tiba celorot medun Tiba celana medhun. notol wudel. Motor terus Ula buwok kula mencok ana wit kapuk. mencok nang kapal. Tiba celorot medun Tiba celana medhun. notol. Motor batu. Wes saiki. Yes. A few moments later. Wes teko Mas Barokah iki kancane dhewe. Sugeng. Panas tenan. Pun Nggih ngono Mas lang dikenalke masing-masing. iki jenenge Ya. Aris Susanto kabeh iki sing arep sinau bebarengan aksara Jawa. Oh, nggih Pak. Awake dhewe iki kurang prayo. Nggih nyambut nek kurang prayo iki anggere jamu. Baik. Yuk, Yuk langsung nggih yuk. Mas Aris niki. Belum mriki, nggih. Dadi Sinau bareng. Nggih. Ah, nggih. Matur nuwun. Mari napa nggih? Oh, kalau diceritake kok ya. Jadi aku karo Mas Barokah lagi iki arep mengekspos apa cara sinau aksara Jawa mengenalkan cara apa mengenalkan aksara Jawa ning sedulur-sedulure awake dhewe kabeh sak Indonesia. Nah, terkhususnya ning Ayo Purwokerto iki ben awake dhewe kelingan meneh awake iki duwe aksara Jawa. Gitu Mas Barokah? iki sing iso Betul. Dan aksara Jawa iki muncar tekan seluruh dunia. langsung mawon. Nggih. Oh, siap. Terus Iki kok dadi berubah. Sopo sing magic iki? magic ini iki maine ora sembarangan ya, Bos. Sejune top. Nggih no. WPSTM. Ojo lali subscribe dan like YouTube. Apa? WPS subscribe WPS Team. Monggo. Kok dadinya kali iki barang. yes. Lapan terus Mas Aris ini. Yo, monggo Mas Aris. Langsung mawon. Nggih. Belajar aksara Jawa kuwi kudu ngerti aksarane. Yo cekak. Ana caraka Data Sawara. Sawara. Dadi nek nang Jawa Ya. nek A Hah? iki diwaca
O. Oh, nek A kuwi O. A O ya. Jadi apa mana no? H. Ya. Boleh maca ho. Oh, dadi ora hana carakane Iya. ono cara. Oh, lagi ngerti iki, Pak. CS wong Jojo. Oh, dadi apa-apa sing tulisane A kuwi le maca O ya. Lanjut. Iki tak sebut kabeh apa ora? Jo kabeh. Sikit deh. Ho. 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 No. No. Co. Co. Ro. Ro. Ko. Ko. Do. Do. To. To. So. So. Wo. Wo. Lo. Lo. Po. Po. Do. Rada melet. Do. Oh. Do. Ora do. Bedane do. Do. Do iki beda. Do. Do. Jo. Jo. Yo. Yo. Nyo. Nyo. Jaya nyo. Jaya. Yo, Jo sepana. Nggih. Mangga. Terus. Ya. Mo. Mo. Go. Go. Bo. Go. Tro. To. Mau wis ono to e, Mas. Nek. To. To iki ora nggo. Oh, jadi Terus nek nang Sing Oh, aksarane beda. Ilase metu mau. tro. Oh, dadi cara nganune luwih antep banget. Ayo. To karo to. To iki enteng, to luwih ya. Dadi ngo. Oh, oke iki Ngo. ngo. Terus nek aksara Jawa iki spesiale ono pasangan. Oh. Ora jumlah. Aja curhat Mas iki. Sesi aksara Jawa le curhat sesi. Sorry ya, Dur. Nandang lantir. Wacane iki asline padha. Cuman iki nggo pasangan. Ya sak upama apa ya? Contone Huruf mati. Rahmat. Oh, Rahmat. Jajal ditulis Rahmat. Rahmat. Ini nganggo pasangan ya nggo ya. Rahmat dadi sik dhewe Ro. ra. Ro hurufnya sih. Ro. Oh, koyo N. N. Latin N. Gedrik. Ro. Ro. Terus H. H. H dia. Oh, sik dhewe Mas. Lah nek kuwi nek semono kuwi. Ro. Oh, ro ya, ro. Lah. Wis supaya iso dadi Rah. Rah. ngisore kudune ndoki mo. Oh, mergane rah, ro. Oh, mo karo to. Dijumlahane. Oh, dijumlahane. Mo. Mo iki pasangane kaya ngene huruf C. Oh, iki dadi iki pasangane. Oh, iki urut padha iki. Urut. Nah iki ana aturane Mas. Aturane iki. Pasangan iki ana sing nang dhuwur huruf, ana sing nang ngisor huruf. Mo iki pasangane nang ngisor. Oh, iki titikane iki nggo anu. Ini rah. Oh, Rahma. Wi Rahma. T piye T-ne ayo. Rahmat. Rahmat. Pelajaran bahasa Jawa Bang yo. Lu- Kesat. Terus ki Rahmat. Kurang to. Rahma. Iki nganggo to wae, iku iso ana sing huruf ki ana sing dienggo mateni. Oh, cara. Oh, jadi men supaya ora to. Iso mati. Iso mati. Iya. Ora. Merindu. To. To. Keluar. Rahmato. Oh, kuwi nek kuwi ngono kuwi ile maca isih Rahmato. Mergane tone urung mati ya to. Goleki. Carane Ana sandangan. Oh. Sandangan ki ana sing huruf vokal, ana sing dienggo mateni, ana sing huruf mati. Dadi nek huruf mati mau Oh, Iki kuwi huruf mati. go mateni huruf. Iki aku ngerti nek. Pangku iki. Oh, ki aku bilang pas pelajaran pangku, pangkat to. Ya kuwi aku sing ngerti aku harus sithik-sithik ngono. yo iso. Ya. Ah, Pangku huruf mati kuwi le nyelehke nang oh. di ora nang dhuwure nang ora. Oh. Rahmat. Oh, kuwi Rahmat. tulisannya Rahmat. Sekarang anak
Pak RT siji dipangan. Wah, terus sebenarnya pas lagi nojo sebenarnya. Sopo neh? Jenenge sopo? Belajar. Oh ya, ngecel. Ya, aku jenengan. Janji iki sik aku ki jan rondo cuntel le. Penghapus siapa ya? Jadi properti yang kreatif Mas. Ya, Larang iki wis jelas jadi. Dandi. Dadi goleki huruf Do. do iki. Do. Do apa do? Do. Ate yo. Ya DH. DH ya. Aku ora lali apa tulisan aku. Do. Wah, tenang kok aku dobat. Alah, kok sing tak wis. Iya, sorry ya, sorry. Do. Elek banget ini. Ora apa-apa, Mas. Ya. Tene selek. Oh, ana cucune ya. Rondo nyantik. Set. Wes apa wes? Astagfirullah, apa? Sorry, ajaran. Mah kok Dinosaurus nginger. banyak. Do. Yo. No. No. Dan no. Goleki no. Oh, no. Wah. Belum ngira aku. Apa-apa. Jadi cara No. cah SD kuwi sakurunge nulis kata-kata liyan iki biasane do nulis jenenge dhewe. Oi. Ini nek ngene iki lagi do. No. Kurang kasih nang Rendro. Do no dadi don. Do meneh materi. Oh, dadi gue pasangan. Gue pasangan do. Dan di. Nah, iki ana sing unik meneh. Oh, ana meneh Mas. Dono. Dono. Dipateni nganggo apa? Dan di. Nganggo D. Terus blokemu nutupi baru paham. Aku wis biasa. Jual. Wah, ngono. Yo kowe Mas Desa. Sing marai kowe. Ora putus. Ora tak ngono, Mas. Dono. Iki saya lagi dono. Dono. Dan Ini ben supaya dadi dan. di. Oh, mergane Do nganggo do apa? Do. do. Jenenge Dan di. do biasa ya. Oh, biasa. Nah, iki mau. Nah, golek pasangane Nah, sing iki do iki mau. Oh, aku Wah, baru. belajarnya mau nganggo H, Mas. Lah dandi nek iki dandi dadi nek ngene. Dandi apa? Dandi. Dandi. Dandi bener, Mas. ya bener ngono kuwi kok. Dandi. Kurang loro. Berarti do. Sing kene nganggo do. Oh, jadi yo. Do iki. Pasangane Pasangane iki. Oh, mergane jadi. Oh. Nek nulis ning Sana isore. isor garis berarti nang isor. Oh, iya. Kenake, Mas. Alah. Isor, Mas. Nuk. Berarti nganggo pasangan, Mas. Oh iya lah. Soalnya di rumah mateni Nah, Ya, dan cilik apa? Potong. Ora ngono kuwi. yes. Jangan sangarmu wis sak bagian. Dan do iki dan do. Iki dan Dan do apa darah? Oh, dan do iso dan. Jadi dadane kari. Oh, spesial tenan. Wah, iki kan. Janji. Soro iso. Ning maca iki iso Oh. beda karo huruf. Oh, jadi itu karo huruf Latin. Wah, jadi nganu Mas baru dadi huruf awake dhewe wong Jawa iki luwih spesial. Ora luwih ning angel mempelajari. Ora dadi disepeleke ora Wah. ono. Ora iso. Oh, iya, Angel iya. banget iki. Yo, yo. Iya. Iya. Dua tapi, Mas. Dando. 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 I. I. I kuwi nganggo huruf vokal. Oh. Jenenge apa? Bulu. Kelingan bulu. Bulu ta. Iki bulu iki dadi tulis bulu kok cilik ini. Nang dhuwur kuwi ya. Nol cilik nang Nang dhuwur nang. dhuwur. Iki lenes nang ngene. Di nang dhuwur. Oh. Ini dandi. Wah. Oh, ini iki. Wis Enak rampung tulis kuwi, jenengku. Bro. Dandi ngene iki. Oh, wah. Cara sing kurang, Mas. Ono titik asline. Oh, ono Titik titik. ngene iki, Mas. Mas Aris cukup. Ini iki titik. Oh, titik nang Solo Jawa iki dadi kaya nek Latin koma dijejer. Iki nak wong luar-luar iki macane iki Mumet. ora bakal iso pokoke. Ya kok ndak Istimewane awake dhewe iki kuwi lho. kok dadak wong luar to, Mas? Oh, Iki cah wong bocah saiki kok ngene kaya dene aku wis sinau kok.
Jadi mulane ading ini patut diuri-uri ya. Besok tekan anak putri Adi ndak hilang mulane sampai iki gawe konten nguri-uri aksara Jawa. Yo diteruske. Ada sana Mas. Ya jelas aku ya penasaran aku iki. Sen pengen banget aku dulur-dulur kabeh ya dipirsani yang Bagus. jenengku ki Selamat. Pondok Kuniman. Niki Kamu pas perkenalan aku wong jebul kok ya. keturunan Jawa ning kok jenenge Barokah kaya wong Arab. Barokah. Apamu ngandel. Iki berarti boyo. Alah, nuk ini. Nah, ngene. Nulis Jawa. Yos rumah. Lontong. Yesus ketemu. Oh ya kita. Borok Ngawur. Lersin. Bangara turu. Miring. Tanyo, Mak. Iki terus ro. Iki yo sing koyo enku. Boro. Ro. Baro. Maca ra iso dibaca to Mas. Sini. Iya, tulis sing apik sing delok ora kurang tong tepare iki lho sak donya ndelake Ya wis dhewe. ra apa-apa. Yos, member bae nang basa Jawa leh papat. Jadi sane kur kaya gorok kok ngene. Don't try this at home. Bosomu geduren aku ora nyangka. Lagi borok. Kah iki yo. Lha iki sih borokok ngono. Ro. Nah iki neng aktemu iki nganggo O apa nganggo A? Barokah apa borokok? Baro. Ro. Ro. Kuwi nek iki baro kuwi. Nganggo imbuhan O. Heeh. Ngono meneh. Kuwi apa jenenge Mas iki? Paling tarung. Oh, berarti dimenung kuwi sithik iki rupa iki. Sing rone. Supaya Ben supayane rone dadi ro, kuwi ditilai taling tarung. Taling tarung. luput aku. Iki ben baro. Mano iki aja kemrungsung mang nek ora ngerti dalan iki tekon karo sing ngerti. Huruf kang ngene iki ana ning ngarep karan buri dadi dikempit. Milano Huruf sing ngarep diubah dadi ro, bo, so. iki dinae iki Aksarane kayak tengah jenenge apa Mas? Baru. Iki jenenge Taling tarung. Oh, taling Tarung sapa ya? Apik jenenge. Iki mau to. Nah, Lalu dinae aksarane. Iki to. Iki baru. Baru. Jeneng baru-baru. wis ra apa-apa. Ha, ora tau melu sajen-sajen. Baro. Kah. Nganggo aku apa nganggo K biasa. Orang buha Mas. Jadi ngono iki ya. Iki baru Kah. K. Yohane, sik Mas aku ndek pitakonan. Iki aksara Jawa ora krana Hono Caraka Data Sawala padha jaya moga padha la Yohane. Iki kan kudu mateni barokah to. Nah, ditimbul pertanyaan. Iso digawe dipateni nganggo apa sandangan. Iso dipateni nganggo. Oh, dadi ana rong opsi Mas. Wah, Wah, sing dadi paling kepenak tur bener. Ini nganggo huruf mati. Mati. Ini sandangan mati. Wah, dadi jan Wis nganggo. dadi jan ora gampang tenan nek sinau aksara Jawa kuwi ya. Loro. Ning bunyi medun. Nang isor iki Mas. Orang Nonton iki nang gini. Bosan ini. jejer. Wah, oh. Barokah. Oh, wis kamu gitu Sekali mati jane ngene. Nek gur
dur sak kalimat lho iki sing tak mau. Iya. Sak kata kuwi sak kata. Kata sak kalimat. Nek kalimat iki susunan dari kata. Sekarang Iya kur nggo cara-cara ku apa ya? Pengertian. Wangun-wangun. Pengertian. Nyeni. Bijane ora dibaca, ora mau diwaca. Oh, kuwi nggo awalan. Oh, nek nulis aksara Jawa ki awalane ngono ki yo, yang titike sing mau kae koyo Sing umeh mau sing kae. omah lho. Wah, dadi ngene Mas Barokah. Iya, Mas. Saiki awake dhewe wis tambah ilmu iso tulis aksara Jawa. Kanca-kanca ya wis do ngerti sedulur-sedulur kabeh. Kaya ngene iki sing jenenge aksara Jawa, ana aksara Jawa ana cara kok tekane ngo, kuwi duwe pasangan. Dadi ngene. Asline kuwi sandangan aksara Jawa kuwi dolah iki iso duh banget Mas. Ono sing jenenge warna-warna. Jenenge warna-warna, kanggone warna-warna. Engko leng nganggo posisine. Oh, lagi. Kuwi ana syarat-syaratnya. Tapi nganggo Iya, Mas. apike sesuk wae. Oh iya, Mas. Oh, iya. Apa-apa. Ben ana penasarane. Nah, Cara-cara iki 42. wah bagus. Oke, nek ngono sedulur-sedulur kabeh, awake dhewe dina iki wis sinau tentang aksara Jawa, to Mas Barokah, Mas Aris karo Mas Aris, awake dhewe sinau aksara Jawa, ayo sithik-sithik awake dhewe ngerti, tambah ilmu, tambah wawasan. Monggo Mas Barokah. Yo, aku ndek parian dulu-dulu nggo nutup acara saiki. Dinten-teni. Lek Kiron dodolan bubur sumsum. Mantune anu ya. Ono kan Mas. Tanggaku. Iya, terus sih. Ya, tak terus Matur nuwun lan wassalamualaikum Warahmatullahi wabarakatuh.